malam tahun baru, ada cewek, ada duit. Ini gue picel, ngetane asu. Wes, kurang ngerti wong budreger. Wah, iki opo? Barang. Mlebu kata kaceng. Bengi-bengi kok ngechat. Wis ngerti malam tahun baru. Ngechat ae. Lah piye? Mau ngecek arek wedok ya ora dibales timbangane ngecek dhekne ora dibales sama dhewe tekan. Ngene, saiki yo. Ojo ngarep gak pasti. Tenang. Saiki ono ae ngono kuwi. Lah terus piye iki malam tahun baru kok? Aku udah solusine, Jo. Apa? Kompone wong galau iki. Piye? Masuk. Udah. Enak piye? Tukune lah. Oke, nanti mana? Tukune. Boleh mana ya? Yo. Nek gantek. Gak usah mulai. Iya.